Enteni ngoyo-oyo jarene kok wis teko kono wong yen ora kebeneran anane tansah kapan cuma sing nyanyi rini kok sing matuk-matuk KO apa ya enek. Nggih to. Pak Markon tek tambah enom tambah bagus seran jamak to ki bengi ki. Jam napa? Jamune enggal Pak Markon. Kendal rungokno iki. Bareng sampun pepanggian nyatane nganti wekah perpisahan batine jeret tambah tresnane jane mudo laras goyang Mbak Rini goyang Pak Marko Mas KO Mbak Rini monggo Mas Yanto kewagian sugeng ARS Abijaya masuk diparani ngoyo-oyo jarene kok wis bakat asik dienteni ngoyo-oyo jarene kok wis teko kono Google pacocol yen wong ora kebeneran anane melong tatan cuma Gunadi yen wong pinuju telinga singan anane saja wong sejana ya Pak ya warna-warna tuga-tuga pamungkas
lagu lawas ya penak larase. Lho nggih to nggih. Gunadi manduk-manduk Mas Kao joget nang kono coba. Nggih. Nika ketoke menengno sikile ket mau obah kula nglirik wau. Kalau Gunadi goyang-guyu. Lah nggih Bu Ngadi. Bu Ngadi Pak. Pak Markon, Bu Ngadi. Oh nggih. Mengke pinarak ngajeng Pak ampun napa ungkek-ungkek teng mriku. Nggih teng ngajengan mriki. Lah niki sikile obah-obah pengen nyanyi ya. Pak DKU ki sajake ket mau menenge rumangsaku ya an. Iki asline jerone ya kemrejot pengen joget ya an. Yo, lebokne. Bareng sampun panggilan nyapake hatine nganti wegah perpisahan batine jur tambah tresnane. Masih bersama Muda Laras. Mas Gunadi. Monggo. Kejaman berjuang jur kelingan Yang dibayangin asik-asik, asik-asik, anggap tak openi Mas Barak baksonya JPS Indonesia. ono ngendi. Jan raumum Pak Markon. Iki nyoba rin bae pelok barang ya apik. Lah nggih. Niki baksone rong metu ae gayenge kaya ngene lho. Engko nek tahu baksone metu ndah kaya apa. Sekar bisa gunung desa. Hey, ya, Cak. Dadi
Gone padha lara Nggih sembah nuwun Mas Tiono